Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Widodo ingkang kinurmatan lan para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Kaping pisan, semoga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmatipun kita sedaya tansah kaparingan sehat saged kempal wonten papan menika. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesoran kanthi rai-rahan dampak negatif media sosial. Para rawuh ingkang kula ajeni, media sosial ing jaman sapunika sampun dados perangan saking gesang laditenan. Media sosial gadhah faedah ingkang kathah. Mliginipun kangge sarana komunikasi lan akses informasi. Anging menawi pangginipun boten dipun tindake kanthi wicaksana, media sosial ugi saged nuwuhaken maneka warna dampak negatif. Utaminipun kangge para remaja. Salah satunggaling dampak negatif inggih menika panyebaran pawartos palsu utawi hoax. Pawartos ingkang boten leres saged nyebarke kanthi cepet tanpa dipun priksa kasunyatanipun, sehingga saged nyebabke salah paham lan pecahing paseduluran masyarakat. Kajawi menika, media sosial ugi saged nuwuhaken kecanduan. Kata para muda ingkang ginakaken kedal kanthi suwe namung kangge dolanan media sosial, sehingga interaksi sosial lan kesehatan jasmani rohani saged keganggu. Dampak sanesipun inggih menika media sosial saged dados penghambat proses sinau. Kawigatosipun sinau asring keganggu dening notifikasi lan konten ingkang boten digunani, sehingga prestasi sinau saged mundur. Media sosial ugi saged dados lawan boten dumateng situs-situs liar ingkang boten pantes lan boten penting, ingkang saged rusak bukti-bukti generasi nom. Salajengipun pergaulan lumantar media sosial ingkang boten kaontrol saged ngirangi pengaruh negatif menawi boten dipun waspadai. Para rawuh ingkang kula hormati, kula saking menika semoga kita sedaya langkung wicaksana anggonipun migunakaken media sosial. Media sosial kedah dipun ginakaken minangka sarana sinau nyebaraken pembeda positif saha ngembangke kaum supados saged ngirangi faedah kangge diri pribadi lan masyarakat. Kanten seseorang ingkang saged kula aturaken mugi-mugi seseorang ingkang menika saged paringi faedah dumateng kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.